Saged pangkur, saged napa wonten Mbah utawi dendang kula. Nggih. Pangkur rinoso mawon nggih. Siap, monggo. Putih mau. Aku nyelek golek. Aku eroso. Ini rumit. Wah, suarane halus becik. Ngapunten kesupen dereng nyuwun prisa. Pun kagungan garwa napa dereng? Niki dereng, Pak. Estu? Nggih, estu Pak. Masya Allah. Yen ora rabi, jenengan tak ibaratake kaya gedang sing wis suluh. Aja nganti dipangan codot-codot sing ora tanggung jawab. Lah codotipun pundi? Lah iki Ini kanca-kancane tak sing katang ta sing senggel. Oh, wonten nggih senggel nggih. Sing bar pedhot nggih wonten. Oh, nggih. Ini piyambak. Kathah nggih. Akang nggo menawi jodoh. Ini piyambak. Paruh hati nika kita sing piyambak. Pundi priyipun? Pun sare ya. Oh, Nggih. Jos, Mbak. Monggo, Pak. Kira-kira niki sing do nagun iki sing ketoke jenengan tertarik sing pundi enten mboten? oh, saya sekedap Pak kula presanane rumiyin. Oh iya. Endi nggih? Iki sing oh mboten. Kok boleh sing tuwa-tuwa Pak. Sing nyetane kecilikan. Oh kecilikan. Ngambung jenengan dadak golek ondo mangke. Lah iki lek jodoh ora kurang dalan. Nggih, semoga Niku tasih lho, niku tasih legan lho. Oh, tasih legan? Piyambak dasare guru pisan. Oh, guru. Sami lek tengah kula ya. Nggih, guru. Nggih. Wah, luar biasa. Nggih, berarti oh kita sama Mas berarti Mas. Ada kesamaan profesi. Kesamaan profesi. Seniman seniwati sama-sama menjadi guru. Nah, Iya. guru. Mau bedane kulite sing beda. Ayo. Pun mangke emang ijolan WA piyambak Oh, nggih. Kantel Kalau mangke. mau ngarah-ngarah ke. Ngoten nggih. Lantaran Pak nggih. Nggih.
tresnani lahir Alhamdulillah lancar jos luar biasa dengan ini. Alhamdulillah Pak niki kula ndredeg saestu Pak. Napa? Ndredeg kula Mboten saestu. napa-napa pisanan ndredeg wonten iki biasa. Oh ngoten. Kowe pun kulino jenengan ketagihan, Mbak, saestu. Oh ngoten nggih. Gabung temadang karang iki lho. Oh nggih. Gamelane pripun gamelane? Alhamdulillah saestu. Ayo, sami nggih pinak to? Nggih. Nggih. Kaya Pak. Oh, mikir pripun mikir niku? Oh niki uanteng sangat. Enteng nggih. Mantep nggih. Mantap. Ya, Nggih. Dengan ngireng kaya ngono kuwi. Niki to? Ayo men kok ya. Mikrofon. Ayo. Ampun. Monggo diaturaken tembanganipun nggih. Niki buka celok napa? Napa? Buka celok napa? Takon kali sing ngendang. Pripun, Mas? Pripun Mas? Mas Sinta niki wonten kalih niki. Pengendang itu wonten kalih niki. Teng pundi niki, Pak? Lho mang pilih dhewe to pengen dijaipongke napa dikendangi Jawa. Lah niku nggih. Jaipong nggih mboten napa-napa. Oh, berarti apa ning jaiponge pripun, Oh nggih, Mas? pripun Mas Opal? Niki kula buka celok napa saking jenengan. Nyawa kangen to Pak niki, Pak. Sik sakne malah jenengan sing tak merdekake. Jenengan pengen piye? Kula niku manut mawon, Pak. Oh nggih, wah nggih saya iki. Nggih kula nderek mawon. Manut terus ngono iki suwi-suwi katut mepsa lho. Nggih. Ya wis ben enek apa iki jenenge diambekan dhisik karo Mbak Angel, monggo saking kendang Mas Nopal. Nggih. Diaturake tembang kangen. Monggo Pak RT 2. Yo.